ngerti sak tenane aku sulan oh saka sak bali apa kowe sing wis wani subar ana ing Demak Bintor Dipati Pecatondo Dipati Pecatondo Kasan wis wani gawe Kabupaten Bintor Raja Palilak kersa dalam sinun Prabu Gowindo apa aku karepku tenane aku ora nampe tantangan sapa wae oh Nego kasih milik karo kasan kasih kiri papan kiri aku sing orang Jawa Iya. Entak kok dino saiki aku lak njati. Entuk garwaku tumpangan ning kita. Banyak sapa sing tanggung jawab aku lak njati. Perkara ketemu aku ora duwe di perkara. Perkarane seluntung dan kepalaku. Aku miliki kertasan segawe Kabupaten Bintor. Wis ngene lho. Ati-ati. Tak belana nang garwaku aku. Ya. Tiwa saking pertutan koyo koyo iki tak kok. Pulang saka kowe aku jaluk ganti ning garwaku. Siramu tuh ngayami kelamin. Sing kok arti piye? Belum dadi. Aku juga dulu. Iya, kepenak to. Kepenak to. Tapi sebentar kok. Apa? Pak, suruh kae lho akeh ya. Ana umen-umen angge-angge ora. Sing karepe Ora usah itu gawe. ono lho belum. Belum. Wis to. Iya. Ya, aku bakal ngomong jenengan tak langsung. Iya. Tak langsung. Oh. Ono. Ojo, utang nyawa bayar nyawa.